Nga. Nga ya. Ngara. Ayo Mbak, Mbak Aang gendhe. Goro-goro kowe bawa tangi lu ngayal demo. Loh, Mbak So, rungo aku lak tangi to, Mbak. Merawange kowe. Nah, Mbak, Mbak Yanti ki kondange nangeke wong tangi. Mangga. Nangeke wong? Nangeke wong tangi, mangga, mangga. Isin, Dok. Kang pundi rumiyin? Ayo manut. Sampeyan senenge sik ndi? Sapa? Kula napa-napa seneng kok. Ora no. Iki seneng, seneng. Oh, ngono. Ya, ya ndi sing seneng apa arep caping gunung karo gelang kalung muni bareng? Nek seneng kabeh. Iso, iso kok. Ngono kok iso bareng. Angel nek arep bareng iki. Diusahakan. Heeh, nek lekase muno bareng iso le rampung kuwi lho. Iya. Nggih. Oh. Sembah nuwun ya maaf. Iki ben kepenak ya nduk. Apa? Sarunge awake dhewe matur ngatur kapa wigatine. Iya. Para miyarsa, para penonton sing neng ngarep sing tesih jumeneng lenggah mawon ben sing wingking ketinggal. Oh iya.
ben tertib ya mah. Dadi nek sing kene lenggah, sing sebelah kene lenggah, sing kono ya lenggah. Oh ya, heeh. Nek ora ana papan pelenggane, ayo golek kursi apa kloso ngono nduk. Oh ya. Ya guru ben kepenak le mirsani. Heeh, tur nek jumeneng ki rak ya keju to le mirsani. Iya. Nene karo lenggah kepenak iso karo wejangan iso karo ngopo-ngopo nduk. Ayo heeh. Sing penting bakune padha rukun ya mak ya. Heeh. Alhamdulillah ngaturake kula nuwun wondene awake dhewe wis ping pindho sowan ditimbali ana ngersane para warga ing kelurahan Beji. Kapane won mathuk kene nduk? Iya, taun wingi rak ya awake dhewe wis sowan mrene. Heeh. Lah taun iki awake dhewe ya ditimbali sowan mrene meneh. Alhamdulillah berkah barokah kanggo awake dhewe. Iya, sartane kanggo warga ing kelurahan Beji. Ya mak bener ngono. Heeh. Lah yo ngene iki to, Mak. Piye? Nek ping utawa nek wis bola-bali awake dhewe utawa wis ping pindho sowan mrene iki karo warga kene rak ya wis kulino. Kulino nduk, wis dianggep sedulur. Iya. Warga-warga ing laladan kaluruan apa kalurahan? Kalurahan Beji. Iya. Kapane won patuk? Iya. Gunung Kidul kene weh luar biasa tenan. Ya heeh, Mak panjen ya. Heeh. Ora pangling karo warga masyarakat nyatane mau kowe medun wis padha tepung karo kowe to Mak. Lah iya aku ya wis ya ping pindho iki ya wis ya srawunge ya wis apik lah karo warga kene. Ya heeh. Eh ngaturke panuwun. Heeh. Sartane melu jurung pandongan lho. Apa acarane apa lain Mak? Ya mergo dalam rangka merti Desa Beji ya iki melu mangayu bagya sartane melu jurung pandonga ya anggone warga ing laladan kalurahan Beji sak kiwa tengene ingkang sampun ngawontenaken inggih menika gelar budaya wonten ing adicara merti desa utawa rasulan kalurahan Beji kene nduk. Oh ya luar biasa tenan. Heeh. Nyatane guyub rukune para warga, rukune para warga masyarakat kelurahan Beji iki dadiake sentosaning bangsa. Ban pancen bener nduk. Ya. Sejene ling uri-uri budaya mengki iki kabeh dilumpukke kene iki padha tasakuran sartane padha nindakake tirakat. Tirakat nyuwun ana ngersane Gusti. Heeh. Muga-muga sak pungkure warga padha ngadani upacara adat merti desa iki. Sak pungkure besok tansah manggih raharjo yuwono kalis niring sambikolo. Amin Mak. Ya luar biasa. Niki ya nek ora mergo saka apa ki apa kudu niki ya ngono kuwi sing sak trepe iki ngono kuwi nduk. Ya dadi nek arep mbangun apa-apa ana duwe gagasan rancangan utawa rencana apa-apa kuwi kepenak komunikasine kandhani. Ya ternyatane Pak Lurah ki ya nuwun sewu ning kene iki menjabat urung suwe nduk. Wong ngono. Heeh. Mula ya ki orientasine ana ngersane para warga ki luar biasa iki upayane usahane Pak Lurah punyane Pak Arif Wahyu ki luar biasa tenan. Oh ya heeh. Ya, tadi kamu lho kira ya rumangsa ditresnani, rumangsa dicaketi. Pancen kudu ngono. Ya. Pak mantan lurah sing wis pungkur ya ngono nduk. Ya. Dadi ora mung siji. Ning lurah kendhisik kene iki wis di terapke sing jenenge ya kuwi tansah ngayomi ana ngersane para warga masyarakat dicaketi di cedhaki atine. Ya. Lah ya rak ya padha tresna. Heeh, padha tresna, padha seneng. Ya. Ya luar biasa tenan perjuangane. Ya. Muga-muga jujur sembulur sak teruse ya nduk. Amin Mak. Amin. Ya. Ya melu ndongake. Heeh. Muga-muga sak pungkure warga nganake merti desa iki para warga ing mampan tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Sing padha dagang padha nyambut gawe nang ngendi papan sing dadi pejabat pegawe negeri dan sak liyane sing penting halal muga-muga diparingi gangsar lancar gone golek rezeki. Amin. Diparingi berkah barokah sehat lahir batin sehat wal afiat yondo. Amin Mak pandungane panjen ngono. Muga-muga ya diparingi lancar gangsar rezekine. Amin. Sartane muga-muga tansah rukun ben taun ngarep wayangan meneh. Oh iya.
pancen sing dijangkah ngono. Heeh. Ngaturke panuwun sartanipun sugeng rawuh wonten ngersanipun Bapak Panewu Patuk njaipun Pak Dasno. Ya. Sartanipun Forkom Pinka ugi rawuh. Ya. Para lurah sekapanewon Patuk, Pak mantan lurah Beji uga rawuh. Ya. Ketua Bamuskal ya rawuh. Ya. Ketua panitia bersih desa matur sembah nuwun sanget. Ya. Wis nalika semono rawuh ning gubuk gubuke awake dhewe. Iya. Ning malah imane aku ora iso metuk induk ya mergo nalika semono ki sasi poso. Oh iya. Nek sasi poso ki cetha gentur cetha apa tak kandeli lehku ngibadah. Weh ngono. Heeh. Dadi ora kober metuke karo Pak Lurah karo sartane para panitia sing rawuh ning omah ya mak. Heeh, mergo aku ngibadah tenan, Nduk. Yakin ora tak tutup-tutupi bloko jujur. Aku nalika semono ngibadah wis aja anu sik. Aku tak manekung ngono ngersane Gusti sik. Oh iya, heeh. Ngibadahmu ngopo? Nalika semono aku tapa nendra. Weh. Aming turue gedhe-gedheke. Lah kuwi ra ya ngibadah to, Nduk. Oh iya, sasi poso ki turune wong poso kuwi ngibadah mergo mencegah melakukan perbuatan maksiat. Oh ngono, maksiat ki ora mung sing kaya ngono kuwi. Rasan-rasan karo tanggane kuwi kudu maksiat. Oh iya, weruh tanggane ming dasteran kuwi ya maksiat. Ah iya. Heeh, jamayang. Tanggane anek sing ora poso, tanggane masak, mambu masakane kuwi ya maksiat. Oh iya. Mula luwe becik turu sedina mubut ora apa-apa. Oh iya. Ya mak yo ya ora apa-apa sing penting niate apik. Niate apik kok, Nduk. Iya. Heeh. Kula ngaturaken panuwun kagem jampun Pak Lurah sartanipun Pak Kamituwe ingkang sampun rawuh teng gubuk kula. Iya. Pancen yo Pak Lurah ki piyai sing bijaksana merakyat. Iya, memasyarakatkan tur piyaine tesih mudha tumaruna tesih timur yuswanipun. Iya, dasare bagus kaya Raden Gatut Kaca. Oh iya. Iya ya ya. Ini lah Gatut Kacamu kepleh. Orang-orang sing kepleh, Nduk. Oh iya. Aku di Gatut Kaca sing gagah sok. Nek tahun ngarep ditanggap meneh. Iya. Gatut Kaca ini arep tak caoske tak aturke Pak Lurah ku penghargaan. Oh iya ngono, ngaturke panuwun. Tanda tresnaku karo Pak Lurah. Oh iya ngono. Lah kok orang sing saiki wae nek arep ngaturke cehna tresna ora, Nduk, ndak penasaran. Oh iya. Ben penasaran. Iya, es kandhani kok. Iya, ngaturke salam-salam ngersane para warga. Ya, masyarakat kalau mending ora turu sisan ya, Mak. Mulu wong ngono kuwi. Iya. Ana pamundutan ora? Ana. Sugeng dalu Mas Dalang sak rombongan mugi pinaringan sehat gangsar lancar saking Ude Kambing Mara Mulya. Pak Mulyanto, Ndaraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul nyiapaken hewan akekoh masak gule, tongseng, sate sate goreng, sate bakar, nasi box siap antar sampai tujuan. Ya. Nomor HP 085747010987 nyuwun gending pepeling. Oh ya. Ora banter-banter limo coben. Sak gelemku ngopo ta kowe? Sewot kuwi. Lah ngopo ta? Kowe ki ra nanggape kok kok kan ngomong. Weh. Ya ora kena ngono to, Mak. Ya ya. Sing penting kabeh padha slamet. Ya. Nah iki engko tak wacane engko wae sing pamundutane sik iki. Lah ngopo? Ha iki mergo klope karo Mbah Waloyo. Oh iya. Mbah Waloyo karo Mbah Elisa nak ya wis rawuh to, Mak. Wis rawuh, Nduk. Ya. Mula diaturi munggah panggung. Ya. Mbah Elisa karo Mbah Waloyo disepoti ya kuwi mawar pink. Apa? Mawar pink. Biasane mawar kuning kok kowe kira. Heeh, ben entuk 500.000, Nduk. Ha iya. Eh ya alhamdulillah luwung nggo kasinden utawa kasuwiyaga. Oh iya. Ya jodoh seneng sikik mergo iki kurang-kurang bejane kasku dhewe. Ha iya. Ya monggo diaturi munggah panggung Mbak Elisa karo Mbah Waloyo. Heeh, monggo Mas. Mas galih mawon sing buka saron mawar kuning mboten sama juang wong tekane telat. Oh iya. Iya ya. Monggo Mas galih. Yeah.
Matur nuwun Mbak Elisa. Wah, jangan kok repot-repot lho jenenganku. Napa ta? Iki kok kowe mau gawe ada-ada mongko iki durung cair wong piyaine lagi ning Vietnam. Oh ya ora apa-apa. Ayo pementasan berikutnya kaya. Trengut iki mikir opo? Sampean iki ngene lho Mbak, sampean iki Mbak Elisa rak dicondro kaya dene pindane kembang mawar kuning. Lah nek sampean ora cocok mergo prengat-prengut kuwi dadi kembang bangke ora kembang mawar. Lah, Pak. Iya. Aja ngono, ngopo to? Apa sing dipenggal iki apa? Sing dipikir apa? Dong iki arep seneng aku dadakan teman karo bakule bakso kok apa. Lah, nek iki acara kaya ngene iki seneng-seneng dahar gek. Jajan ya jajan kok anteman-anteman karo bakul bakso bareng. Mawon cedhak to aku mangan tumbas baksone Kang. Pinten sakmang kok 15.000 nggih aku mangan. Ya. Rampung ditarik. Tantuk Pak nggih aku. Lah kok kon bayar 30. Lah jare lah rong mangkok tadine. Tadine senari tanduk kono kok. Lah ming basah basi sampean kok ora dong ku lho. Wong dheweku ming 15 kok. Tanduk Pak nggih aku ya ono karang iki. Lah iya tanduk nggih ya nei rong mangkok. Sik mbok pangan teh. Lah iya. Lah ya entek ya dadi 30.000. Wah lah sing nari tanduk kono kok sing kon bayar aku ya kok. Piye to Bapak iki? Ya berarti dosa salahe bakule lho. Salahe nawani. Ngerti dhekku mung 15 kok nawani tanduk. Lah aku isih ngelih ya gelem aku dadi. Kon bayar 30 ya jotosan aku ngono kon. Walah kuwi to sing marai jotosan. Wis saya kok ya saya ngono. Ibu ki ning ndi pawange reneng? Heh. Biasane ra tau nesu-nesu ngene iki jane mbokku ning ndi? Mbak Pegat. Si mbok iki pegat. Lah kok ngono? Ngayal kok. Lah apa to bojoki apa coba? Loro njaluk duit aku, beras njaluk duit aku. Heeh. Arep kepiye kowe klambi njaluk aku, kalau njaluk aku. Lah apa aku adiku kudu, mbakyuku kudu, sedulur kudu. Lah kok njaluk apa-apa aku? Wong liya ya, Mbah ya, wong liya. Wong liya ngene iki iki. Ning ndi-ndi sing jenenge bojo lak ya njaluk piye to, Pak? Garwo iki garane nyawa, Mbah. Ngono lho. Wah, garane nyawa. Ora, garwo kuwi ora ngono kuwi. Lah piye? Ya sing siji sigar, monggo sing. Ayo men. Banyak cintake sisan. Ngono wong iki kok do happy-happy bahagia acarane ya merdeka desa kaya ngene. Ndongak-ndongake po piye ngono aja mrengat-mrengu. Wes kok gak ndedonga wis sing ngajar ulatmu. Aku sing ndedonga. Nggih, katur sedaya para warga ingkang sampun rawuh. Wonten beji menika kula dongakaken boten kula biji-biji setunggal boko setunggal ning sedaya mawon dong ora iki dong dongakaken mugi pinaringan sehat sing utama sehat bar sehat kok iso golek rezeki sing lancar alon wae lah nek alon kok nek sing wingking boten kep-keperu oh ya ngene Bapak Ibu kaya Pak Lurah Pak Catur barang ngene pidato kan mesti ngene nek Pak Lurah
Lurah ngene. Lho, aku men sopan. Opo-opo ibu. Nek sopan ngene. Nang dhuwur. Oh, Pak Lurah ngene. Nek nang isor ora sopan. Kok iso? Ya bayangno to, Bapak. Pegah aku iki rung apa-apa wis kon bayangke sing ora ana. Ha ya ora ngerti to. Wonten ngrasanipun para kadang ya ora cetok. Ayo. Ini sing sopan nggih, Bapak Ibu sing janten kula ngakake lancar rezeki panjang yuswa. Sing janten anak putu sing do sekolah kuliah kabeh kerja sing metu yo ning jaban rangkah paringi mulih gawa duit sing oke. Amin. Wis sopan ngajeni. Lho wonten ngarsanipun Bapak Ibu lho. Ora ngono asline ora ngono. Nggih, monggo. Bapak ndongake apa? Ndongake, Mbak. Siji wae pokokipun ingkang bakes sedaya ana pinaringan nggih kalih sing sami kala jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang dejodo rayu kang kestu basuki kang kesti kecandhak menapa ibu nyak gagah ingkang sinangka. Iya nganggo ambekan to, Pak. Iki sing rawuh iki ana Pak Lurah kabeh. Lurah secanten, panggih malih Pak Lurah. Pak Lurah terus Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babin wonten Pak anggota dewan. Wah, pokoknya ini yang rawuh ini pentolan kabeh. Nah, kayak pepundenku Pak Eko Rustanto ya rawuh kayak. Iya, lah ya, Pak Anggota Dewan. Iya. Pentol kabeh. Pentol lagi. Oh, pentol kabeh toh Pak, pentol di panganan. Gede-gede. Pentol. Oh, gede-gede. Pengede-pengede. Ini yang cilik ya. Apa? Ya kaya warga. Pentol ada yang cilik ya apa? Cilik ya bakso krikil. Lho, ada yang cilik ini. Apa? Korek. Korek cilik ning pentol korek lho. Oh iya bener. Kandhane kok nek. Iya bener nggih. Iki anu Mbah Waloyo. Wis pandungane wis sapa wis diaturke ngersane warga masyarakat. Kula karo sampean iki wis sowan mrene iki wis ping pindho. Mbak Elisa insyaallah dadi lengganan ning kene. Amin. Nembe menika mugi-mugi tuman. Nggih. Oke, menawa sak derengipun kula sampun nanti pun timbali mriki menika wontenipun Pak Lurah ingin sampun purna, Pak Mantan Lurah, nggih rawuh matur sembah nuwun. Lajeng menika wonten Pak Naib to Pak Pengulu sing tok ngijabke. Oh iya. Nggih, matur nuwun. Sing sok nggathukke antaraning putri karo putra utawa kakung karo Pak Wes. Eh, Mbah. Ora nggathukke ming nyumanggake. Lah nek le nggathukke iki tergantung putra dan putrine. Yo. Lah kok dijabke nek ora gathuk ya repot ngono. Aman gathuke. Nek saiki rukun ngono lho. Iya, aja ngeres. Tau kok mau milih-milih ngono pengen dadi lurah apa pengen dadi naib apa pengen dadi apa nek urip ngono pengen dadi apa, Pak? Ora ngrekoso-ngrekoso penak dadi pengen dadi dalang ora. Penak dadi pitik. Lho. Penak. Iki ki ngomongke dadi dibeleh mati. Penak dadi pitik. Kok penak dadi pitik ngopo? Seksine Pak Eko, Pak Anggota Dewan, terus Pak Catur, terus Pak Arif. Pitik iki paling kepenak. Sebab e bangun ke sekolah peranjen buah-buahan melayu sing jago nututi berujul gue jebek not selingkri ora hukum ayo rawan popo lho pitik coba naik uwa nanti sabunnya dudani anu dijari sabunnya dudani sabun jeleh kono panggone cet terus cet sing wayu ki mau lah ya adus ta lah ya kok aku ngono nyemplung aku ya mecicil ngerti ne yo gur meneng wae lah gur sabun arep ngopo yo to kok aku wis mlebu ngono ta Pak wonge nyiram bro nyiram jur sabun dijupuk slemut templekke pipi blak usuk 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 jek piye Pak yo meneng wae lah gur sabun arep ngopo ngono iki lah nyiram meneh biur lah kok saya medun usuk grenjel ya kok ya piye Pak wis tekan kene wah ya gur mecicil meneng wae lah gur sabun arep ngopo eh Mbak nek sabun ra iso ngopo-ngopo lah iya lah kok nyiram meneh saya medun lah kok kurang ajar sing adus iki mburi to usuk usuk lah kok ya piye tekan kon kene lah aku arep sabun kok ya mijiran nyolok aku apes awakku ya iso nyolok bareng nyemplung kloset alat sabun ora iso ngopo-ngopo nek cara aku milih iso ngilang Mbah lah ya kowe aku ki terangane sabun ki arep ora ndek sikil ki iso nyolok ya iso mencolot barang lho sabun malah wis rasa dadi apa-apa wis dadi dagelan ngene iki ya malah mulya pengen dadi pitik pengen dadi sabun nggih ten riki paling paling libur katur sejanten mbok menawi wonten pamundutan pengen lelakon ben pokoke Siti Endang waton roto wong ya sing pengen lagu-lagu nggih kata nggih Mas Yusof nggih
Napa menika wonten pamundutan napa? Nah, iki enten anu pepeling saking Pak Mulyon, Pak Mulyono, Pak Mulyanto. Iya. Karo iki Mbah Haji Saidin bengi iki rawuh. Alhamdulillah. Poin. Assalamualaikum Mbah Haji. Haji. Sami wilujeng to Pak Haji. Kados padatan nggih. Wis mulai rokok-rokok lagi ya lagi nyekel pulpen. Kados padatan itu caping gunung, jula-juli biasa. Nah, kanton nari Pak Haji ini badhe ngersakaken engkeng kados pun. Monggo Pak Haji pun. Upama caping gunung. Nek cara Jogja, Jakarta, apa cara Jawa Timur? Oh, nek cara Jogja. Regine pinten-pinten. Wah. Anu namung go kucingan Pak Haji nggih. Sampun ngantos dadosaken mboten sida. Nggih, mangke. Me payah iki. Iya. Nggih, napa riyen iki? Sing disuwun Pak Haji iki lali janjine karo caping gunung wis cetha wajib. Iya. Jula-juli kudu sing anyar Mbah, aja ngasi padha karo pas kula teng nalikane teng Kelurahan Patuk. Oke. Katur warga Kelurahan Beji Patuk selamat dan sukses. Nek mlebu iku niku. Heh? Mlebu niku punan. Oh, mlebu sakku kok ya. Dewe-dewe. Nah, 50. Eh, Mbah. Si sapa? Tak bagi sing mentah ya. 50. Waduh. Kene. Apa? Waduh ya tampani sih. Tampani. Pak Haji, mbak niki dijolik sing rada mateng sedikit. Lah kok iki ora mateng banget sih duet iki, Pak. Ijo iki kecut. Eh, Mbak, Mbak, Mbak kalu, Mbak. Halo, sawangen lho. Sampun, Pak, mboten, Pak. Lah kuwi lho, iki sing mboten sekeco, Pak. Piye jek ora? Pak, rezeki ra. Lah, lah, ngono ta. Prandek kuno. Kula niku cok mboten sekeco, nek ora tak tampani ndarane umum. Nek tak tampani kok ya. Dadi jumlahe 150 ya. Sinten malih monggo sulung monggo jam berapa? Mumpung sisan ya, Pak. Mumpung kula teng mriki, monggo. Eh nek pas aku nampani duit aja dipoto le ngeres-res. Ndak go laporan wong omah, ndak konangan. Nyok gawanan. Aku titipke aku tenan. Heeh, gawanan. Dalek oh, ngendi? Iki nek nggo tuku bakso entuk 15.000 entuk. Wah, ora kapok aku ra tuku bakso. Amalah teman ya. Iya. Kiwi pepeling sikik, Mbak. Iya, monggo. Karyane iki. Oh, yeah.
sampun pun sendikani pepeling. Ya. Menika saking Pak Mul Yanto nggih wis ya dados pemut dumateng kita sami mugi tansah caket kan Gusti Maha Agung ya tansah pinaringan barokah. Amin. Ya. Enak ngono lho Bapak iki. Ki yo nuwun sewu lagu pepeling iki ora mung kanggo umat Islam to. Yo sinaosa cakepane kuwi ngelingke salat. Yo ning kanggo umat agama lho ki yo diemutke supaya ne tansah tekun gone ngibadah ngono to nduk. Iya mak pancen ngono. Ya ya. Ah go diteruske neh. Di ngeteke sinden arep ngejak. Sinden sopo? Sinden. Monggo. Waduh kapan. Jenengan sing kuwasa ngeteke. Oh iya iki gandeng wingi sing ora nyang. Iya ora nyang ora izin. Ora izin. Oh iya. Ana to sing ngono. Ana. Ora izin ki ana. Nah monggo nek ning ansor laras iku ngibarate wong sekolah. Iya nek izin kudu ana surat tertulis e. Oh. Ha yo ngrekoso to makna. Nganggo pamane lara nganggo kir dokter. Nah. Keterangan dokter. Keterangan surat keterangan. Iya. Ana Mbak Niken Supriatin. Oh iya. Diaturi ngadeg, Mak. Heeh, ben disepoti karo kanca-kanca. Yo, Ca. Ya. Selamat malam. Halo, selamat malam. Iya, sugeng dalu Mbak Niken yang cantik jelita. Sugeng dalu Mbak Elisa. Ya ampun, Mbak Niken sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Aku malah sok mengelen dhewe anger reti Mbak Niken jagungan to. Ya, selamat malam terus mingkem. Ya karang anggo apa jenenge? Bendrat iki lho. Ah, Bendrat. Ngece, wong kowe yo oe lho. Sopo? Ora. Aku rapi kok. Nek ana ngono nek ana kawate nek yo sithik-sithik to. Eyup ngono ya. Iya. Eyup ngono. Ora, yo ora apa-apa. Pancen ben rapi yo ngene iki. Lah bapak kok. Wae bojoku mbiyen yo pasang ngene iki to. Angger ngundang aku, Mas ngono lho. Ngundangi Senin ki Rebo lagi pulih. Oh nek nek susah mingkemi mergo nganggo kawat to, Mbah? Lah oh ya. Nek susah mingkemi mergo nganggo kawat. Heeh, dadi pokoke bojoku mbiyen ki nganggo kono ki Senin ngundang aku Mas ngono ki Rebo lagi pulih. Apa-apa variasi lho, Mbah. Oh iya. Iki ben kahul lho. Sisine nggo kesehatan ki ya dadi ketok lan ayune nek wong wedok nggo kawat. Iya. Mbak Niken, niki wonten pamundutan kadosipun Capeng Gunung. Nggih, niki nak ajeng sing niku ta Mas Yusuf napa ajeng? Sik mundi riye? Ayo kuwi sikik ora apa-apa. Iya. Ki ana antu-antu. Request saka wong omah ki mau njaluk gelang kalung. Oh iya. Gelang kalung seragaman. Sik ndi sik, Nduk? Kang pundi rumiyin? Ayo manut. Sampeyan senenge sik ndi? Sapa? Kula napa-napa seneng kok. Ora no. Iki seneng, ya? Oh ngono. Iya. Ya enti sing seneng apa arep caping gunung karo gelang kalung muni bareng? Nek seneng kabeh. Iya. Iso engko. Ngono kok iso bareng. Angel nek arep bareng iki. Diusahakan. Heeh. Nek lekase muno bareng iso le rampung kuwi lho. Iya. Nggih. Oh. Ngeten mawon. Pripun, Mbak? Ora kepiye-kepiye, monggo. Tak kira ya iso lutip. Ayo. Sing kelapa sing penak-penak sik caping gunung sik. Caping gunung nggih. Dibawani. Ya. Mbak Elisa. Ya. Kula riyen. Heeh. Enggak. Saben bengi. Saben bengi. Aja kang senan parikan ndak do nyepake kowe kok. Kowe men dawuhe Mbah Haji Saidi Mbah Waloyo jenggleng kok nyolot sing sak dhuwur-dhuwure. Oh iya. Lah jeneng wis napa to Mbah kudu manut karo dawuhe Mbah. Pak Saidi. Lah nyolot angel le lah mau nyemplung kloset. Aku ora sabun.
Lah ya nyolot dhuwur ya ora apa-apa, ngendi ndi ora apa-apa ning ngono ki ngopo-opo ki lucu banget ya iso ning ndelok-ndelok anggaran kok aku ki ngono. Walah kering undang sampean. Ora ora. Go. Tandri tandri. Iki tak jumbul. Oh pas aku ra gelem jumbul. Ono anake dhewe dijumbuli. Lah iku. Dadi nek aku terus. Ayo kowe iki tak jumbul. Ya. Yen memacang Mengkaro Janor. Rasanya kengke kaya kelambi biasanya nek muni pas ngene pas wong ora obah wae ngono kok ora nek aku nggon kelambi nek kuwi ra nggon mapan karo mangga kurang dhuwur lho Mbah mung boleh lah ya engko ki saya dhuwur kaya wedon kae lho saya dhuwur malah medeni raga aku ki tengah liwat ngalas ya mulie iya. Kini aku nganu mumbul ora. Lah ora no. Lah yo kowe wae pancen ben mumbul bapakku. Tapi sing mumbul. Lah kok nek mumbul. Kowe kene lek mumbul men dhuwur. Aku ki nek nang tengah lek mumbul dhuwur. Oh. Aku tau aku tengung pinggire mumbul tiba aku kok ayo. Mangga, mangga. Gue nyalai hukum gue. Amen mumpul, anek palaran anggur joget, nek pacitan tung tung tung. Tak ora ora aja manut, aja manut. Ayo garapan iki beda-beda ora ngono-ngono iki ya. Eh kok ya. Dasare meterman kowe. Sentimen. Sentimen kok leter. Kurang dawa. Meterman. Oh, sentimen dari meterman. Sak uni-uni. Watone muni kaya mercon. Ayo. Ndi Sarwi Sarwi kurang dhuwur kurang dhuwur engko alah mentang disemayani kok cukup-cukup dhuwur kok kan semoyo ya sampean iki lah yo nganggo mangan barang gak saya dhuwur saya dhuwur engko Dang tuh sedang main nyolot. Eh nyolot. Lah nang obat abet iki kok ora karo nyolot. Dang tak tak jelang lah ngono ra ya Pak. Lah nek obat abet iki karo nyolot nek ya ngobeng. Kisisan, Mbah. Hah? Nah, saking Mas Ngadiran minta lagu Caping Gunung. Iya. Ki ana tulisane lihat boleh pegang jangan. Wong. Lah ya ora. Nah, ya nyekel tak edhe. Kuwi apa kuwi maksude? Mbo ora ngerti aku wis. Uler jaran. Oh. Lho, uler jaran iki dilihat boleh nek dipegang gatel tangan nek. Iya. Panas. Panas. Oh. Kode gentenan kan. Mumpul ya, Mbah? Iya. Aku nek nang omah kuwi karo bojoku abangku. Ngono. Ngono ki langsung. Kuwi kode. Kek bojoku ya
Wis paham. Awis paham. Bojoku paham aku anggon ngono wedang. Akhire bojoku ngono agi umup. Oh, ben SD gawe yo. Ngono. Mangga, panas hutan udan panas aling-aling nyinyo bluk gunung dawe Pak Haji Saidi ora kena sing lawas, pokoknya kudu anyar. Kudu sing anyar. Mikire ora sing wis terkonsep ning sing mikire ning panggung saiki, Mbak. Ayo. Nggih, yo saya Pak Haji Saidi menika mangke ingkang enggal namung kalih. Nggih. Berarti liyane lawas. Iki ki liyane lawas. Anyar ki siji 150. Kis tak jauh si loro ku ekstra murah. Lah kok larang meneh, Mbak? Larang sak iki. Nah, saya Pak Haji Saidi menika namung gegut jengah. Dagelan matre. Wah, nang iki gur matur lho. Lah kecuali aku ki ngatrung. Lah iki gur matur. Aja-aja nuduh sing heeh. Goreng intip aja nganti kosong. Sadurunge intip mesti kuwi sego. Dadi wong urip aja sombong-sombong. Luwe becik dulur, ayo sing prasaja. Yen nglakoni ngono kuwi percaya tenan iku Pak Haji, tenan iku Bapak Ibu, mesti akeh sedulure. Ki aku kudu anyar. Ha? Ki jare ki aku kudu anyar iki. Oh iya. Ning Wonosari toko adem warga beji ayam tentrem. Sani ringgit purwa ing dalune iki monggo sami ndedonga ngersane Gusti mugi tansah minaringan kalis ing rejeki mila monggo dulur sami ndedonga wonten ngarsane pun Gusti kang monggo kuwasa mugi para kadang pinalingan kangge kambing kala pinaringan rejeki ora duga-duga. Ayo nonton bengi iki padha tertib aja nganti mengko ana sendok kejepit papan jembar iki ora sempit mula karo wayang aja duwe rasa sengit sing digelar iki jarene wayangan nek karepe mono iki dulur tinggo hiburan sing ping pindho mesti iki nguri-nguri kabudayan wayangan nganggo tuntunan uga tatanan engkang rawuh sedaya wonten Pak Lurah nek ngarahke rakyat eling lurus dan terarah karo masyarakat apa wae ramah tamah contone lurah sak gunung kidul desane gemariku kae ana anggota dewan tangi esok ora kena tangi awan gendang budal njutuk nenggon gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Pak Haji Saidi coba menika wonten ngasanipun Pak Haji Said.
di engkang sampun rawo tindak mriki paring donga kalawan paring pamuji kae ngopo kok dadak arem bagai rezeki monggo kon dirogoke meneh lho mbek kake dompet lho mboten sekeco pak kula nek anggur aku ngobo kok jenengan maringi piye Pak Haji karo Pak Dewan, Pak Dewan ya, Pak Dewan, Pak Eko, Pak Eko. Menika Pak Dewan namipun Pak Eko biayane gagah kaya Raden Gatotkaca. Ora pelit piyambake mesti lumrah percaya kae mengko mesti nek waluya. Pinter lho. Ejan. Pinter Mbak Waluya iki dhisik. Arep sekolah ning sekolah luar biasa malah rasane. Nyondro gamelan siji-siji. Wih, dikong nyondro gamelan. Pak Eko maturun ya Pak Eko. Waduh. Nyondro gamelan ki piro regane Pak? 100. Oh iya. Gamelane ono piro iki? Gamelane iki ono pirang-pirang dadi iki siji iki nyelawe. Eh Mbah. Sing aran Mok Condro ki siter. Oh nggih, lha ning rak ya urut saka ngarep. Ah ora siter. Abot meneh sing tukang siter. Sing digawe kawat kadang diputer lenabo iso alon iso banten nek gendinge alon sing ngrungokke nganti kiyer-kiyer ya siter iki mono jenenge gender dipasangi bubuk kuwi dijejer-jejer sing labuh meneng ora seneng pamer tabuhe cendhek ning pucuke jeber ya bener tabuhe di jeber kok iki. Oh iya. Nek mau cendrek ning pucuke jeber Pak Haji. Ampun-ampun nyali sik neko-neko. Iki mono jenenge slentem, nek ditapu unine mung kalem, sing nabuh meneng ora kakehan gunem tabuhe dawa ning pucuke sak gegem. Semeten iki. Nek sewu. Iki Pak Gambang. Gambang. Gambang, sik gambang wae. Eh, Mas Joni, Mas Joni Di. Iya. Joni Di. Abot meneh ngono sing tukang gambang wilahe dijejer supaya lenabo gampang. Lenabo silo sebab iki wong lanang nabuhe kudu kerep ora kena arang-arang. Nabo gampang kudu rong-rong nang-ring ora ana nabo gampang kok kring. Krung. Awi tadi apa? Sing-sing gampang di Sondro, Mas Joni Di kuwi. Mas Joni Di, Pak. Lah menika naminipun Mas Joni Di. Pirang-pirang dina niki mboten tau prai. Mongke sejoko urung ana sing duweni piyayine ganteng kaya Citraksi. Ganteng kaya Citraksi. Kaya Citraksi lho. Citraksi iki ganteng. Ya ora. Kaya Citraksi to lek nyon. Kaya Janaka ding. Ke manajere Mas Joni iki ya ana. Lho nggih. Wis sing nggo rampung. Mamat Saifuddin. Gawe Telkom lho. Apa meneh ngono sing tukang saron. Saron. Lek nabuh iso kenceng kadang-kadang iso alon. Nute wis genah kuwi ora perlu takon. Aduh, kae mono kabeh dasare calon-calon. Niku calon direktur, niku dosen Pak Semriki, niku dosen. Niku judul. Nek judul leh persen blante blase. Oh, tak kira dosen gunung kok ya. Kelar leh persen. Sing adoh Pak Kenong. Abot meneh sing tukang kenong, sing dituthuk mesti nggon sing nonong. Lek apa ora kena slonang slonong pondhak kleru batuke wong. Lah ya nek ngantuk batuke wong. Kudune tok ngono-ngono aduh ngono kae. Abot lho dari tukang kenong. Abot meneh sing tukang gong kok ndak katrimo. Heeh. Papane nggon peteng mongko dirobyong-robyong. Nabuhe ora kena keblekol arep pontek pirang-pirang kaya ora ngerti wong nek kae kanggur piring mlebu metu kotrong ola to men-men jelas men-men rebab iki rong tau tok Candra Mbak napa rebab ha iki arang iki waduh iki mono jenenge rebab lemune mergo ana sebab
digosok ora meh nganggo abab, wiyayine pinter mongko tanggung jawab lho. Lan ora 100 nganti empuk dasku ora ya. Ayo nang tepi darma kok ya. Mbah sinden urung sinden. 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 Ini Merino. Abot lho dadi sinden abot lho, Pak. Sudah kok rasa. Loh, lah aja sembrono. Abot meneh ngono sing dadi sinden ora sah do wedi arep kowe budal ijen. Aku pesen karo kanca aja perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Eh, Mbah, Mbah. Sing urung tau dram. Dram. Abot meneh ngono sing tukang ngedram. Kadale napun jam 5 atau jam 6. Artine arang banget nunggu ngiringi suwang joget atau senam. Jangan sampai itu matahari terbenam peteng. Nah, ngene iki gledek lho, ora sembrono. Gledek lho, tenan lho. Lho nganti metu kuping barang. Gila. Gila. Ketok-ketok. Hah? Ketok, nang ketok. Abot meneh ngono sing tukang ketok. Arep ado kae wani met nah ya nek wis sedek mesti kepethuk ngutuk apa wae mesti bakal matruk sampe tekan ana wae lho bapak luwes kok 100 lagi bisa luwes luwes gerong Pak gerong Mbak turane Pak Eko nggih niku turane jenengan sisan nggih Pak matur engko ndak jaluk Pak Eko jaluk neh dadi ki turane Pak Eko matur nuwun heeh weh matur matur nuwun sing sing icik-icik icik-icik nah, apa meneh sing dadi icik-icik jenenge apa? Icik-icik ngono wae kok tambur. Iki mono jenenge icik-icik. Sing nabuh piyayine rada licik. Temindake kadang apik, kadang becik. Aku nonton maule nganggo celana kok mencilik. Eh iya. Nek sak durunge anu nganggo celana jero. Iki ketoke mencilik icik. Oh lah kok icik-icik.
Assalamualaikum. Ya. Syukur bisa. Pun sendikani, wonten kirangan pun kula turi injang kepi piang pula. Angkutnya apa? Iya. Capek gunung mesti sendikani mbah pak. Jadi mau sing nawolo tak wacone ya. Nyuwun kubung asmoro kakenton kagem Mas Lurah Arif dan sedoyo warga kalurahan Beji mugi mugi acara lancar. Amin. Berkah kagem sedayanipun amin. Ya. Saking kula Mas Markus Palgading transfer 100.000. Oh ya. Saking Bu Sri rezeki nyuwun dulur di Selendang Sutra Kuning matur nuwun. Ya. Oke. Dipinangkani sik di sing paku sindene wis ngadeg. Oh ya. Ana Mbak Via. Ya, ki daleme patuk. Daleme patuk. Ya. Piyaine gagah jelita. Oh ya. Gagah jelita gagah lan wedok dicampuran opo piye sih ayo nak nek didelok pasuryane kok ya ayu tegese pasuryan wedok anu kok trecengane kaya wong lanang ya disepoti wae mangga mangga Mbak Via Sugeng dalu Kang Mas. Ngopo iki lho paling ora iso anteng. Wis geng dalu. Mas Dalang. Sugeng dalu ya. Saka omah jam pira, Mang? Kula saking Bantul. Oh, saka Bantul. Tak kira saka omah lor kono. Iya. Nek kene adoh ras kok kene patuke. Lumayan, Mbak. Pirang menit?
Piro ya? Paling 15. 15 menit. Ya. Oh ya. Mbak Mampir. Fia. Hah? Mampir. Mampir Mbak Sufi apa? Paling ya tiwul. Oh, tiwul. Tiwul iki seko apa to? Tiwul. Heeh. Mbak aku yurung tahu gawe kok. Lah nek aku kan gor dari makme. Oh, itu kan yang itu kan empuk-empuk itu. Ya empuk yo an. Lah ya. Mbah iki mbah ora ngerti, Mbah. Aku dhewe iki ngertiku gur sing lembut kae kok ya. Sing lembut apa, Mbah? Nek kasarke jenenge triwul. Ya, kan ada yang ireng itu. Nek ireke gatrot. Oh ya. Terus nek sing kasarke triwul nek sing lembut iki jenenge napa, Pak? Nek napa jenenge? Pak, Pak Catur sing pirsa napa Pak Catur? Ana sing lembut ana sing kasar. Nek napa Pak Haji nek sing lembut niku mbot wah triwul lembut niku napa jenenge? Awuk. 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 Aja ketambahan, aja ketambahan. Awuk iki jenenge tiwul lembut. Oh, dewu tiwul lembut. Nek ya aja nyepelekke sing jenenge tiwul iki saka telo. Telo iki mung panganan telo siji ngono. Telo iki iso dadi 1500 werna panganan. Iya, conto. Krecek. Iya. Tape. Tape. Gethuk. Iya. Cemplon. Tiwul. Ya, terus satelit. Ya. Ana sing jajan saka telo iki jajan gandrik. Ngono iki ya ana. Gandrik. Gandrik, gandrik. Gandrik. Dadi telo iki diparut, dikepel, nai lenga tengahe, nai gula digoreng nggo pedangan karo marotuane nyototi marotuane iku gandrik. Kok iki wonge leng ngomong kaya mama. Ora jeneng manganan. Panganan telo ning Gunung Kidul dadi pirang-pirang ya. Ah iya. Ana sing apa bintul-bintul ya apa? Apa nganggo bintul iku lho, Pak. Kae jenenge jajan dicokot semut. Aku ora ready apa noke ya agak kasar stetekku. Ono kae iki kepelan. Jadah orang iki dikepel ya. Terus dinangi kacang rolo nggih. Ya, kae ono kacangnya. Kuwi jenenge jadah bintul. Oh ya. Kagu bujeng ta, Pak? Ya. Jadi ya, nembang apa, Mbak? Pia. Ya. Nembang apa? Kia lali janjine ana. Nggih. Gubuk asmara ana. Selendang sutra kono ing ana. Gelang kalung ya ana. Pilih. Gedhe wong. Lha ya iki kan kon. Wilayahmu bebas. Warga kene. Napa ibu-ibu? Lha ya akeh banget nawar ibu-ibu sampe ibu-ibu sakit. Karepe atimu wae. Aja taren. Lah nek taren kene neko-neko malah remuk. Iya. Anu wae. Apa? Apa? Apa ya? Gubuk wae. Gubuk asmara. Oh iya, sakarepmu. Buat pilihan tidak cocok A B C nggon E tidak ada salah satu dari A sampai D kamu itu. Lah? Lah wong A selendang sutra kuning, B gelang kalung, C gubuk asmara. Ana gubuke? Ana. Aku berani lagi mati. Ketok tok tak lali janjine. Jare wong pendidikan. Lah yo, sekarang yo fokus iki mau yo. Iya. Oh iya. Gubuke? Gubuk asmara. Ya. Nah, langsung jai pongke. Ya. Oh manut. Ya. Yeah.
Ayo, gaya helikopter. Eh? Sasroning ayo gaya gali helikopter. Gaya helikopter. Alah, apa ngono Pak? Lah Mbak Waluya nembe wedangan. Lah ora apa-apa, gaya. Lah apa-apa, mobil cok ngisi radiator kok iku ora. Sik gaya helikopter piye aku diajari? Gaya helikopter piye? Kendang. Karo ting pisang. Lah iya. Oke, oke. Kan wis apal ta? Gaya helikopter. Iya. Iya. Manajere Mas Sokim. Manajere Ansor Laras. Manajere sing gampang kowe. Kowe ora turu. Lah, lagi omong-omong karo sing ora ketok. Apa jenenge Gubuk Asmara wis ya apa ta dangu yo apa to ora mulo sinyale anjing wong Telkomsel nyoda lah nganggo rompine Telkomsel ora do niku wis iki pirang-pirang taun ora turu ya gek iki biasane Joko Negoro e Pak iya iya Tori iki lho kok kene go mrubyuk ora krungu lah wong iki ana wong ngono iki mercon duar sapa ta taktik kuwi ngono lho kuwi. Heeh. Nek nek dijak omongan kanca-kanca Wiyoga ora nyambung. Nek begitu aku teko piye kabare? Apik langsung normal. Iya. Ning iki tresna budaya. Dadi ning ndi ana wayang ning ndi ana pagelaran pagit mesti iki ana. Eh kuwi blangkone apik-apik lho Mbah mau tawak ke kanca-kanca. Lah iya. Wis tau ngunekke aku ngene. Tapi ya. Aku tuku blangkone ukurane piro? 53.
Omong saya ketuluk apa saya nganggu ini berasa kaya walang selumbat. Saya nganggu ini aku. Waduh, maaf. Menggunakan aku ini berasa kaya walang selumbat. Iya. Selindro wis sing pelok genti, Mbak. Iya. Selindrone pun kathah. Iya. Ki. Sama. Mbak Yanti genti. Mbak Yanti. Mbak Yanti karo Mbak Anggi. Iya. Sekalian berdua. Berarti digandeng Anggi Yanti. Oh iya. Anggi Yanti. Wangun to. Anggi. Go gawe jeneng anak apik, Mbak. Ngen? Gue kayak jeneng anak apa? Anggi Yanti, yeah. Sopong. Lah anakku kita wedok kita lu tak jeneng kayak sensi ciki. Sopong. Sopong ngerti. Sopong. Rarti yang. Dita. Dita. Saya nomor lo Leni. Terus Leni. Nomor itu lu Rafia. Tadi naik bareng ini Dita Leni Rafia. Nomor itu lu mau. Dita Leni Rafia. Ya yeah, ayo nah, berdiri. Yanti. Yanti. Sepasti kan jangan ya. Ya. Jero karo tanune la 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 ya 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 malam ya. Malu ya. Ngapa deh? Selamat malam. Oh, tak kira ngapa ya. Tuas moro aku terane gur selamat malam. Yo aja dadi lara ati, Mbak. Ora. Deh, Mbak Anggi kali Mbak Yanti sampun siap wonten ngajeng menika. Ki lali janjine dibawani. Ya. Mengko tibake seragenan okay. Bawane ya dina minggu nana sak terus e iya medle ora mak medle lewung iya terus stasiun tugu oh iya ben boyoke pengkor oh iya la turi-turi putih amin ayo rasah gek do bawa dina kang tak anti mau kudune turi putri tinamune ayo mbak Aang genti goro-goro kowe bawa tangi lu ngayal dong mbak lho mbak so mau aku lak tangi tau mbak merawangnya kowe mbak Yanti ini kondangnya nangeke wong tangi mangga nangeke apa? Nangeke wong tangi ya mangga ayo pak ora sang rembug. Ayo ora rame. Cepet mong lali janjine. Anane pijer sa. Pinter aku lek alasan asik aku Rene Pindro ki kelingan sing taun wingi kene iki dienggo mengeksekusi konsone awake dhewe ha iya wonge ranyang omah ora nyang ngandukor aku wis ora percaya ayo
Kelingan ngene iki dhisik dikendangi sing balung ora muni. Iya. Aja tok pindho-pindhone. Ha ya esuke rak terus sing demung kae klarifikasi to, Mas. Ha iya. Janjane. Ah, yo. Janjane kowe neng.
munggah. Stasiun dalam pamundutane kabeh wis dipinangkani. Ya, Mbak Elisa semenuko ya wis ngaturke tetembangan wis akeh banget. Ya. Aku jane mesake nek Mbak Elisa ora tak lingguhke iki mergane dinglike ora kanggo. Ya to, Mang. Aku ki jane emoh, Nduk. Lah ngopo? Mbak Elisa ki nek tak penembang ora tak aturi supayane lenggasike. Ya, kok ndak. Wah, aku melu dalange nglipar kae. Ora dinae wektu nggoleren aku terporsir ngono ndak ora prayoga to nduk. Oh ya ngono. Mboten ngaten. Ingkang baku saged pangaturaken panglipur dumateng para warga saged nambah sederek wonten mriki sampun remen seneng Mas Yusuf. Penting nambah sederek. Iya. Jeno niku utama. Ya bener. Heeh. Ki tak neruske lakon Mbah Wal, Mbak Elisa. Iya. Matur sembah nuwun sedaya lepat kirang kula nyuwun pangapunten Mbah Wal karo Mbak Elisa. Ya. Sami-sami monggo. Pinanggih sanes wekdal Mbak Elisa iki. Matur nuwun Pak Lurah, matur nuwun sedanten para ingkang rawuh matur sembah nuwun. Berkah katur sedaya mawon. Matur sembah nuwun. Ana paribasan papat terus limo menawi lepat nyuwun pangapura. Nggih. Monggo matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Yo Nduk, terus kelakone Nduk. Ya. Ki kae Negara Ngamarta kita lagi podo bingung ahnane sinuwun Ngamarta. Yo, yo, sowan yo. Yo, kiri pati kasih. Terus tangi bareng juragane mulai. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, ilaruhi Kisino Nugroho, ilaruhi Purwodadi Langsak Suwantoro Al-Fatihah. Amin. Yo. Tansah marpamoreng sokmo. Sukma sinuk semuanya binaya yang asap disini menteleng yang kalpu ambukan yang warono tak alen saking liap layap yang ngaluyum pindo pecat yang sumpahano sumu sopeng raso jati. Kampol yang ingkar.